dasar apa apa. Monggo. Saiki. Onten. Tenan. Tenan aku juga ora mboten trauma nggih, Mas. Aku ora weneh ngerti iki piye. Onten. Alah telung dina kok diajak rene. Aku kepengen duit karo panjenengan, ngiring-ngiring aku ora tau duit. Oh ngono, ujung-ujung aku njaluk Pak Atin jenengan. Ngene ngene. Aku gak wingi-wingi ke toko Jakarta. Ngapain? Nopo tang Riko? Golek duit. Golek duit. Yo ngamen aku ning Jakarta wi. Ning ora apa-apa. Ngamen sik tang bis-bis ning aku tak mau. Ora sing ngono. Anje. Ora lho, Nduk. Kau priyo? Awakmu kok tambah lek lemu ning kene. Anje. Pakane opo? Niki yo saking Pak Kadri ajan. Ora. Heeh. Sembelihno sapi. Piro, Mas? Yo, oh, no tempe kemul barang. Ono tempe kemul. Oh, ono bakul ese barang, dawet ayu barang. Mulakno mau kondo nek aku betah aku krasane kono. Apa meneh karo iki lho biayine lho. Iki Mas. Heeh, sing biayine ganteng. Iki ora teko ketwingi ora. Ora kayak tinggi. Ah, bener aku teko kene. Ono biaya sing ganteng. Sore-sore. Ayo dibajoke. Kayak waktu gue nyoting tukang kendali sing berjegal. Silir silir ning pantai lokane. Jani karo wong tuwa ya, Nduk. Ora apa-apa iki kala-kala ondel-ondele gelem joget ning kene iki, Mas. Aku agak iki tangane gelem obah iki. Nek biasane ora. Anjir,
Para rawuh kakang semono ibu tepangaken iki kula mbeta ondel-ondel saking tlatah Warawari mriko niki Bu. Nek Warawari endi to? Warawari ku Sukoharjo Mas. Heeh Sukoharjo. Tasih ono sopen ya Pak? Isih, isih Laladan Wonosobo. Nggih, kecamatan sampun Sukoharjo. Nepangaken punika lagunipun apa? Oh nggih. Nggih. Niki dipun tepangaken kawula sakonco saking coro-coro. Anje niko oh, bapak okay. Ibu niko rauh saking tlatah pundi ngaten lho Pak C. Oh. Iki lumrah ya. Mas maklum iki. Iya, aku istuwek. Istuwek. Nuwun sewu Bu Bapak, panjenengan rauh saking pundi? SD Pungangan. Pungangan. Aku dhisik nate ning kono Pungangan iki. Ngapa nang kono? Ayo ngamen. Ngajak proposal. Hai, ora. Dhisik pas pengajian bengine dangdut. Ayo, aku ning kono, ning plataran SD nek ora salah dhisik aku ning kono. Nek kelasane iki kuliah, Pak Dhe. Hah? Kuliah aku. Sopo? Aku. Kuliah. Kuliah ning Untrek ngono, Mas. Ning Tritian. Ya, dibacut ketan, Dok. Ning yo aja ngerjani karo wong tuwa iku. Iki tanganku siji iki engko dhisik ora tekan kene aja silir-silir ning pantai ngaji. Aturan nyekar. Heeh. Omong soal. Lah nek Pak Dhe kuwi aturan opo? Ha, aku opo wae.